Ora weki ning pendanggon ana ekor ngono ae. Weki ditonton bocah cilik-cilik lho, Ge. Aku ra seneng blas aku. Anti tapi dinggo. Lah kok weki cilik-cilik yo ngene. Ora kuwi. Lah kok kowe cilik-cilik kok. Iya. Cara apa sih gisel sih cina? Giselnya telu. Eh, mau nggak mau ngira apa? Thank you.
Aku malah main ini. Main. Yang masalah bensin itu aja kok. Yo gal, duit yo duit, kocok yo kocok, bosok. Di. Ini iki kudune sing balu rayo isin. Wah, aku iki ra mikir duit sing iman, kok sampe bongkok pun dulur karo duit iki tetep apa nggih duit. Lambe iki. Apa-apa, wes lunas masalah yo. Bensin. Yo. Aku tak golek neh. Oke, dibati. Sopo sing areng keyon? Wes, Pak. Hei, aku karo Mbak Lurah iki lho ngene. Mas Tep piye ngono kuwi? Ora kenal blas. Yo, yo. Karo Mbak Lurah sapa ndi kowe? Ora kenal ndi? Lurah iki yo sing iki. Ndi? Iki lho. Ndi? Ndi? Tak dicoy Mbak Lurah. Kasih cu tengah dewe kocomotohan topian maksudnya kalau tukang adang gurih kan itu balura ini kalau balura ini jen wah sopo jiru sukan Alah, Mbak Lurah sehat nih, Pak. Lokal isi ya, Pak. Ya, Tung, Gek. Tung, ini anjep jejet. Sebagai seniman yang adilai, ini kayaknya hibur ini masyarakat ini andalan. Si nomane, Don. Mbak Lurah, Lek. Ngotong masyarakat ini, Don. Enak lo baca apa, kayak umur 5 tahun, enak. Belum 10 tahun, enak. Ya. Sampai tuh kayak bawa kemarin kecantong. Nah, aku ini sih lagi roh kita yang gini. Apa? Panjat pinang ngudune gak yondo. Seikin ke. Iya. Bu, lain sing nek ini tak cari ini. Ya. Ya kok nangis sudah semudun. Tak ada tiga kono. Bisa ya, bro. Bila yondo. Lo sabla masalahnya di kemana ya? Ini jangan naik sopo. Ini desa apa kemudian? Warna kuning bisa di sumur tadungannya desa kemudian panjang umur ya lo ngontungannya ini nih di desa lho, saya deh, aja kok juga nih pembiaya deh aku tak urus saya deh apa? Iya, ini denganmu deh anak kuning ini bisa di sumur tadungannya warna kemudian panjang umur jangan bening dilawui tahu apa? Tahu tahu orang apa mbak? Masyarakat Kemuning I love you ayo mungkin ini kok mbak Lurah jangan bener dicampur areng apa nggih? Kandungan waktu mulai meteng bareng ya mbak misalnya bidane ini kok ajak mau di channel 5 mainnya kalian merusak keluarga iso Gaitim sesuatu. Salam beri lah yo. Salam beri. Pokoknya rezeki ini lancar, berwaras, palu aja saya maju. Gak masalah ini.
Terus sinomane mriki mugi-mugi semakin solid. Ning guyub rukun. Guyub rukun ya, Bu. Sinomane tak kon nomor 1 sak kon neraka. Piye nggih? Wetang lagi dicuk geret nek. Cekatan iki terus cekatan. Ayo Cak, dilanjutke, Cak. Lanjut. Thank you.
nggih. Ketoke adewe ora mbadok. Kon ngedo bocah 5. Ora kok ngono. Cilik iki pati 20.000. Lek tuwek drama sing ngene 50. Iki kok dihapus iki sura. Iki aneh semua kabeh. Kan kan lek kok jawab ketok kok apa Samsu. Ora apa-apa, iki ya dikit penyemangat adik-adik dhewe. Yo. Dulu nek mau edek kira sing lekasi sing gerang ya to. Lah sik sore lah kok wis muene dhisik. Kulo sing cilik arek. Lah mboso gerangane ambekane Senin Kamis lah kok kowe melu ndodok ki nyapa. Lah mau bocah model e kok nek sona. Ya sono kuwi lho, nurut bapake. Bapak ben pondo sore masuk. Pak Suro iki. Pak Suro iki tenan. Wah, wong luar biasa. Luar biasa. Kopi pola telo. Ora gading iki. Ya ora apa-apa, semeneng tetap semangat lho ya. Heh, Jang Bambang. Heh, malah dijak omongan wong gerang nek kowe ora diatek. Iki ndi kowe gawe atraksi? Sing apik dhewe engko 50 utuh. Nek 1 menek wit kuwi.
aku nggih. Aku iki wis hafal, wis duwe feeling. Nek kaya model bocah-bocah keladuk ngene iki. Kudune diwehi conto. Iki kok ora ngger sakarepe dhewe nek ngene iki engko. Thank you.
cili-cili loh deh. Aku ras seneng blas aku. Anti-anti dindo. Lah kok pergi cili-cili yang ini. Lah aku ras seneng toh gak mikir lambemu kuwi loh. Bisa bang bocah cili unen. Aduh iki tontonan sing kena dhewe tuntunan. Lah kok kowe cili-cili kok. Oh.